Termasuk sing sunah malih iku salat subuh. Salat subuh kenapa imam iku maca surat sing dawa-dawa ini sunah ngoten. Lah nek maghrib kari sak sunah itu sing ndek-ndek. Maghrib iku cocoke kulhu, al-falaq, an-nas ngono. Mangke teng wingi ngono keterangan. Jadi nek wayahe maghrib mbek isya. Isya sodok dawa titik, tapi nek maghrib iku maca kulhu barek. Wis pokoke surat itu, surat bosen ngendikan. Nek kula salat teng Desa Derajat, mboten teng pondok ya, teng Desa Derajat. Niku wae maghrib, kula nidani niku. Wae maghrib iku maca apa kul a'udzu birabbinas barek kulhu. Al-Ikhlas. Kok ngene aku. Sekarang Pak Eling iki, panjenengan sunahane maghrib ini ngoten. Sunahane maghrib aja surat sing dawa-dawa. Tapi nek subuh dawa panjenengan. Sampai makmum ngantuk-ngantuk. Salat subuh wae maca surat makmum ngantuk.